ya tak dang ngono lho Mas. Tak dang antang kendung slop antang kendung slop maneh ada gedekan adik dalem Bu. Sampun rawuh siap diceluk buke lho ngoten nggih oke nggih Pak Lurah kilo dikai janda baru ambek Mbak Ambar mari ngono jenengan sing lanjutno nggih duet kali kula niki lagune janda baru ada gedekan atiku deg-degan analikane aku krungu kabare ora nyono atiku ra legewo apa bener sliramu wis pepisahan tak gendung teratapan ya Nduk ya Mang teratapan tekok teratapan lanjut teratapan ayo gendang opo tuku Mas ning kota Semarang lagi ketemu kok wis berani bilang sayang Sabtu de maleme minggu aduh wong ayu jok gawe merongos untukku Kerja budaya siap 11 lagu Pak Lurah monggo Pak Lurah ada kedekan adik gendung dalem Bu lho kok Bu siap nggih siap dan siap nggih ada gedekan jantungku deg-degan analikane aku krungu kabare ranyono atiku ra legewo apa tenan dirimu wis pepisahan Nduk sampean ngomong teratapan kene Beyu langsung saya tak jempol aja ya Allah apaan gila Nduk gila dipikir aku najis ta kok iso ya malih ruta lho kandhane aku lak ngomong sih oh gorong sarapan adi lanjut Mbak Ambar teratapan hey ayo ke nang opo